Kandhani. Winganane niku pun Mekas Mbak Lita. Teman rumiyin niku. Gusti meneh galekno sinden sing semok-semok kuwi yo Lita Katut to. Ngoten. Parsi niku nggih semok kok. Nggih. Nggih nek dijengkleng nduk kene nek sing kulon-kulon iki gak gelem. Nek nduk kono. Nggih, monggo. Sak pira Bu Meni? Nggih niki wau sing nyuwun swanten Mbak Lita, nggih niki Mbak Lita 2. Nggih. Mbak Lita jadi tak bubuk. Yen memancang mengkaro janur kuning. Kandhane terus metu kabeh. Nggih Bu, monggo pengurus mentokaken. Udan panas panas udan aling-aling cepe gunung cepe gunung Allah ya Mas. Nadyan wadon sarwi Enom
dek jaman jor kelingan anak lanang pengen lemas ninggal janji ning saiki ana ngendi Eyo eyo aku keturutan sing dikirada pengen lemas ninggal janji ning saiki apa lali ning gunung tak ingani sego gunung desa titirejo ora ilang gone padha lara
Nggih, 3 cacahipun santun paripurna ilangi gelang kalung caping gunung jenggleng ugi ali-ali nggih saking Bapak Nidian. Nembah nuwun. Nggih, kanthi nawara gilir gumantike malih niki Niki dipun. wonten panyuwunan tak Oh nggih, sampean rinaken. robot kopi jahe Kopi jahe tenggor. tenggor. Mas Koko goleki kopine jare. Lah iya, ngono jahene tok iki. Senajan amung sak jingker nanging bisa gawe tentrem pikir yen suwe ora tak ombe watane awak yang ngelintir wis misuwur kopi jahe rasa enak seger lan maglake
sing petane ora kumpul ayeme kuning-kuning ayeme nuju nyanding kaya nyanding saji seswa kayeme dibumboni ayeme sak bendina ditunggoni breng kuning cakak radio mesti montang manting bojone loro bojone loro ngandung ora diarani anggur boyo dilakoni anding-anding ana pilingan aja dikandeng mundak kelingan kaya tenan yo tenan kandamu tenggor kayu jati ditenggor manasno ati ora butuh nika iki butuhku netepi janji netepi janji netepi janji para matur nuwun nika tiga cacahipun sampun paripurna mugi tansah dados syukurane penggalih bareng muji laras campur sari nggih wonten balong sumber dadi mantub Lamongan nggih sak candhaipun niku wonten sing mundhut napa mboten kene sik diganti digilir dereng wonten niku Bang dereng mriki tiyange gulim bagian adang iku mau nggih sawangane lanang nggih nyuwun podang kuning bojo loro niki RT Sukar niki tambal ban ban bocor nggih mangke kula aturaken niki tambah sore tambah adem nggih alhamdulillah donga dinunga dipun paringi terang amin ya rabbal alamin mugi tansah kanthi tetembangan Buddha Jawi ingkang kula aturaken dumateng panjenengan sedaya saged nuju wrana dados syukurane penggalih kagem para tamu undangan sedaya niki masyarakat dusun Balong sedaya niki mawon nggih sugeng midhangetaken nggih mbok-mbok ingkang wonten pawon iki spesial yo kanggo ingkang wonten pawon tambal ban nggih kanggo nduk pawon dikai perahu layar tapi gurung wayahe nggih podang kuning bojo loro tambal ban tambal bane sik ae mumpung ngeling aku
mbok aja ngecek podang kuning agawe batin gumruwe jeret irem tak sawang katon manise ibu bunga yen lakon nyanding sirah saya nondrong kepikir perlu depet Nggih, tiga cacahipun Sampur Parni Purno. Selamat sore. Pak Kosim, nggih selamat sore. Ini dari Bu Wanti. Nggih, gendul gending lho bojo loro maneh. Nggih, engko gak apa-apa dikai maneh. Ugi perahu layar buat yang ada di dapur. Nggih, cek mboten pegel. Nggih, saking Bu Wanti niki dipun aturaken perahu layar bojo Yoyo. Nggih, jumeneng mangke nggih. Mbak Chandra, Mbak Lita, Mbak Parsi, Mbak Erni, Gilir Gumanti mangke. Nggih dados sesarengan muji laras campur sari juga hadirnya RVL Production, ada paradis syuting live streaming ngaturaken nambah nuwun.
nggih. Nggih Cak Sim. Nggih pripun? Kok mendat-mendat iki piye? Halo? Boten niku ne. Napa? Niku ne. Aki entek. Boten serpil setunggal Mas mendat-mendat. Niki ta. Nggih. Niki wonten panyuwunan saking Bapak Sinder. Oh, Bapak Cinta. Bapak Bakri saking Grogol. Oh, nggih. Lah dikintunaken ten Pak Sina Balong. Pak Sina. Pak Sina Balong. Wonten ta? Apa Mas iki Mas? Pak Sina niki saking Bapak Bakri Grogol. Oh, nggih. Kintunan Bapak Bakri Oke. ingkang dados sinder sak mangken wonten Madura. Niki nyetel kok tiange. Nyuwune Panggayu 88. Panggayu 88. Nggih. Ugi kagem katang kula Mas Yudi ingkang wonten Cangak nggih ingkang request nggih menika kapranan jroning atiku. Nggih niki ngaturaken nembah nuwun niki nyuwun swantenipun Mbak Lita nggih nggih kepranane. Engko tak screenshot ya tak kirim narono. Pandani tak screenshot sik. Engko sangkana aku ki bujuk. Nggih niku wau nggih. Panggayo 88. Nggih tenang wae mangke kula aturaken. Dados batin kadung tresno ing wani kondo
aduh Gusti aduh duduh Gusti loak rono panandangku iki among pamujiku bisa kasembatan penggayoku iki sing sayo sing rukun ngedan belingulon tak tresnane tenang kok digawe guyon ya rokok kopot taline terus wis kadung abot saiki kok males manis renggong satria men lisampura sigarane ayo mangun lumatagane ya ali-alimo tokuningan tak lali-lali saya kelingan Pancasila dasare negara kita kadiri tulung agung sing tak tresnani atine bingung ramane tak sayang ajan putraku ning dalem sabarwangi kelek priyang kaping nggih asta ora butuh kae-kae sing tak butuh ning wong nyambut gawe ya mas ali-ali motone piro sing tak tresnani cuma aku aja lara nyencekanmu turun nggih sampun Nggih.